sisakan waktumu gawe salat. Aja ditinggalke salat, saisone kowe mampumu salat, mung gerak sempurna wae kok. Poso ya ngono, lakonana lehmu poso. Zakat ya ngono, paling tidak 2,5% apa zakat fitrah, zakat mal dilakoni. Haji nek mampu ya dilakoni. Iku ya tahu ditajeleni karo Gusti Allah. Minangka ruwe pun juga dari Allah, rohnya itu lah. Jadi mereka itu bukan animisme itu. Nek ngerti kawruwe dudu animisme. Maka disebut animisme kan karena nyembah ruh-ruh leluhur. Enggak, rohnya tetap dari Gusti Allah. Minangka pernah wong kuwi dingkremi karo Gusti Allah kan, makanya kan aku luwih cedak katimbang kurat lehermu. Bahkan latu drikol absaru wa wal yudrikul absaru wa wal latiful qadir. Kowe ora bakal iso ndelok aku ning aku iso ndelok apa sing tak delok. Dadi Gusti Allah nangone setiap manusia diarani cedak iku karena kaweruh, diarani ada karena kaweruh. Nah, oh Allah apa di sana? Di sini berarti ra ono. Nek Allah di sini, kowe nyebut di sana berarti gak ono. Ora ya di sana di sini eksistensinya Allah itu ada dalam keberadaannya. Secara esensi dan eksistensi. Nah, minangka menungso dikongkon tawasul dan wasilah itu. Orang Cina ini kan merasa dekat dengan Allah kalau membawa abu jenazah leluhur keluargane. Karena bagaimanapun juga beliau-beliau ini pernah disinggahi. Nah, entahlah itu terasa atau tidak terasa, entahlah dia punya ilmunya atau tidak punya ilmunya, jelas itu nggak peduli itu. Makanya awal dewe di makam orang tua kita ya jelasnya kita berjalan ke makam itu nyambangi yang dekat dengan Allah. Pertama kali yang dekat dengan dirimu yang gawe urip ya beliau-beliau itu. Sebab adanya beliau inilah kita hidup lah, pernah disinggahi juga. Beliau bukan sang pencipta, karena bertajali dengan sang pencipta, nurnya itulah jadi kita ini kan gitu. Jadi logikanya di situ. Paling tidak kita mendoakan wasilah dan tawasulnya kepada beliau, itu baru nyampe. Kemudian sang guru-guru sing ngajari toreko itu, mursid-murside, kemudian nabine. Ayat itu kan berada pada innallaha wa malaikatuhu yusholluna ala nabi. Sesungguhnya aku lan para malaikatku wasilah kepada Nabi. Istilahnya apa? Solun ala Nabi. Solawat karo Nabi. Nah, itu nak diartikno solu untuk link pertama dari suatu ayat pertama itu kan disebut bahwasanya bahwa aku dan para malaikatku ono sak jerone Nabi. Ini sing gak ngerti ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Wong kang padha iman solu elok ono lah, solu di sini kongkon meloi supaya awakmu selamat, kongkon meloi kuwi mau. Aku ayat coba ayat itu nabine diganti innallaha wa malaikatu yusollu. Wong tuwa ya iso, gurumu ya iso. Nah, kita juga kalau taat ya juga ya ayyuhalladzina amanu. He ateng sing iman lho macam-macam. Ya ta. Solu elono kuwi. Alaihi wasallim tadi ngatasi sira supaya awakmu selamat ta. Nah, ini kan dari konteks dua ini kan ayatnya pas. Kayak ngaji ngene iki innallaha wa malaikatuhu yusholluna ala Gusanto. Nah, nabi ini diganti kan.
Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina pamane jenengmu sebutan Dewi Solu elok ono. Lah sapa sing pantese dieloki kuwi? Alaihi wasallim mutaslima ing atasing sira supaya sira selamat. Ayat itu disederhana ngono lho. Pemahaman animisme dan dinamisme itu pemahaman atas roh-roh nenek leluhur. Nah, jika lo nggak ngerti tahu kita, ya maka disebut animisme. Nah, pemahaman tentang roh leluhur ya sebatas itulah. Kalau ilmu tauhid kajian yang dalam, ya bagaimanapun juga hasilnya kita ini dari leluhur-leluhur bapak ibu dan nenek kakek maupun buyut. Nah, itu tanpa itu kita nggak tercipta, Pak. Harus ada alatnya. Nah, biasanya dinamisme adalah tempat di mana orang tersebut tirakat mencapai titik kesempurnaan dalam akidah kaweruh kepada Allah, nyampe umpama dia duduk bersila di tempat batu itu. Nah, ini dikatakan dinamisme. Nah, jujur kita di Arab pun juga digolongkan kalau animisme dinamisme juga dinamisme. Di sana juga mencari batu Hajar Aswad, tempat petilasane Nabi Ibrahim karo Nabi Ismail. Ya itu dulu dicari itu bertahun-tahun. Hajar Aswad itu setelah menemukan itu saking diutus karo Allah untuk menemukan batu Hajar Aswad yang konon dikatakan batu surga, maka saking banggane diciumin itu sampai 7 kali. Nah, kita pun juga ngikuti agama leluhur dari Nabi kita. Jadi kalau ke sana kita nuruti dinamisme Kanjeng Nabi, ya sebab dari cikal bakal sejarah yang dia tempuh nenek moyangnya Kanjeng Nabi, maka Kanjeng Nabi ngikuti jejaknya. Saya juga mencium Hajar Aswad karena nyuntuh Kanjeng Nabi, junjungan saya yang saya cintai Kanjeng Nabi, makanya saya ngikuti. Nah, bedanya kalau leluhurmu apa itu juga punya petilasan tempat duduknya Joyoboyo, tempat duduknya dulu tirakate si siapa namanya itu Brawijaya dan lain sebagainya. Leluhur kita pun juga ada yang di Srigati sana Ngawi. Itu kalau kita sawapi juga baik adanya, nggak apa-apa. Asal kita punya pengetahuan di situ. Nah, bukan Tuhan kita ya seonggok batu itu, enggak. Sama juga kamu tanya bahwasanya apakah Allah ada di dalam Ka'bah. Nah, dibuka Ka'bah ya kosong melompong. Ya, orang ngono karena memang Allah tutup wujud, semua keberadaannya itu di sana cuman kiblat yang ditentukan oleh Allah, kita ini taat. Nah, kemudian kepada Rasulnya suruh nyampaikan. Nah, ketaatan inilah yang dinilai oleh Allah sebagai makhluk yang memang beriman betul. Jadi animisme dan dinamisme sebetulnya itu ranah tauhid itu. Saking ikune lah, saking mendetailnya orang-orang ini kadang-kadang disingkat wae dadi kabeh wali ku akeh saiki. Sing budal nang tanah suci Mekah iki do waliullah kabeh, wis langsung jujuk saja. Ngono ora masalah, ngono ya kan. Karena pengetahuan yang tidak tahu ada apa dia tawaf, ada apa dia sa'i, ada apa dia lempar jumroh, itu semuanya pada ngikuti jejaknya para nabi. Bahwa apa? Jujur loh, apakah itu leluhurmu? Yuk katakan bisa iya, bisa tidak, nggak nyelidiki yuk. Ya tak. Nabi Ibrahim itu mbahmu, karo anak mbahmu, oke. Orang masalah nak sih duduk mbahmu, apa kowe gak elok-elok. Ya karena Islam itu. Ini karena Islam itu. Karena kita ngikuti jejaknya Nabi Muhammad.
Moko diciumlah Nabi Muhammad. Ayo sapa sing wani ngelokno sirike Nabi Muhammad? Ayo. Ah, ora ono sing wani to. Karena kita apa tahu kita iku wis pokoknya ngikuti Kanjeng Nabi Muhammad, apa sing dilakoni Kanjeng Nabi Muhammad ya dilakoni. Diputeri Ka'bah kaya kekean, apa maknanya macam-macam, orang berhakikat itu terserah. Yuk melayu teko Bukit Safa Marwah, antara Bukit Safa dan Marwah iku kaya sing dilakoni Ibu Siti Hajar, melayu rono rene ping 7. Apa gawene iku budal haji ngentekno duwe akeh malah kesel kabeh ku. Ya karena nikmat ae, karena iso ngikuti jejake Kanjeng Nabi hingga syariate iku nikmat betul. Karena bisa apa namanya? Nuruti apa sing diperintahno Gusti Allah kuwi mau. Artinya level pertama manusia iku mung dikongkon taat, Pak. Taat dulu. Taat dulu. Ngaji umat itu ya kaya ngono kuwi. Engko nek wis mari ngono ngaji khalifah. Nah, ngaji khalifah kudu duwe pendirian. Nah, itu ngaji umat itu. Nek ngaji umat kudu taat dhisik. Pada poros puncaknya piramid. Nah, kita akan lepas menginjak kepada hukum yang teratas lagi. Yaitu toreko, hakikat. Nah, pada level puncaknya itu, kalau sudah di rukun Islam ini tadi, ya, kita mengetahui syahadat, sholat, puasa, zakat, dan haji, ya secara syariat maka kita berangkat di tanah suci. Kalau toreko, mengetahui syahadat, toreko, sholate, hakikate, dan apa namanya poso, zakate, dan hajine. Toreko ya ada lagi menuju kenikmatan yang hakiki setelah dia mengisi 7 latifah-latifah yang ada di dalam diri, sudah mengena tingkatan hajine toreko. Mengko nek wis hakikat, wis ngerti kiblat papate, tempat sudut kaya Ka'bah ngono kuwi. Sudut-sudut yang seperti apa, sudut yang sini seperti apa, sudut gini amarai piye, sufia piye, luamah mutmainah lah kuwi. Pengetahuan syariat atau rekod hakikat itu namanya pengetahuan marifat secara hakikat, atau pengetahuan ketaatan marifat secara syariat. Batasan tengah-tengah itu seorang torekoh sejati ya. Torekoh sejati itu ngerti dalane, Pak. Monggo nek wong wis ngerti dalane kuwi takoni ya. Nek ngono, kowe wis ngerti torekohe to dalane. Nek secara hakikine sadurunge salat iku ana kaya apa dhisik. Perjalanan itu kamu bisa membaca ya. Kalau secara syariat durung ono antara mangan ambek gae disebut poso, yuk bukone iku hakikate seperti apa. Saking abote kan wong nglakoni yuk ora iso ngalah antara bapak karo anak kuwi dikongkon poso syariat. Ujung-ujungnya hakikate mung kongkon ngalah. Maknae kuwi mau. Ujung-ujungnya mengkongkon ngalah. Karena saiki kan sudah puasanya makna hakikatnya sudah keliru, Pak. Hari-hari biasa gak bayar Ramadan itu paling-paling 4 juta cukup kayak mangan sebulan. Anak saiki malah nak Ramadan itu 10 juta kurang. Ya kan? Engko nek arepe buka ngono gulene ana. Satene ono, rawone, es dekane, es cendol. Burampe ini malah oke saiki kuwi. Maknane nanti ora bermakna. Lah ya, justru kowe tak dedek, alah mangan apa sego ambek apa parutan klopo iki cukup wis ngono ayo. Ayo kita ngambil makna daripada puasa itu tadi. Nah, saking jerone meneh wong ngalah kok.
kene mangan, anake urung mangan. Enak, kon wis mangan durung-durung yo. Ha iku wis ngerteni makna puasa. Lah nek ana wong mangan ngene salah dhewe mau segone kepul-kepul gak gelem mangan gak ngriwu. Ha iku jenenge makna puasane ra kena masih puasane Ramadan terus-terusan kowe. Lah ya to, anake butuh duit awakmu nggugu karepmu dhewe warangan makna puasa. Apa meneh zakat mau berbagi. Semakin kita berbagi, semakin rasane kita tajam. Kalau kita mau rasa sedekah sing hebat, maka rasa kita akan tajam. Nah, gitu teko rasane. Meneng kebel lho. Iku ora trimo nih, meneng kebel iki mau nak kebel ya. Oh. Ora mriku. Ngapunten. Nggih. Kalau manusia sudah begitu, kita baru lihat kesempurnaan manusia. Konteks yang ditunggu sekarang hati dan pikiran. Kemudian konteks gerak kan taat. Hati dipaksakan untuk taat, pikiran dipaksakan untuk taat. Nanti hati longgar, pikiran tawaju. Nah, akhirnya nanti konteks pikiran juga akan taat, konteks hati juga akan ngikut. Nah, itu baru hakikat dan torekote berjalan. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Nggih, amin. Nggih, monggo. Topine. Lho, topine keliru. Ngene kok jare enak. Senen paling. Nggih. Allahu Akbar. Hasilnya manusia itu dipelajari sidik supaya merapat kanggo memahami itu. Makanya paham itu teko pikir, teko hati, nalar itu ben teko pikiran, kok nalar dhisik. Karena syariat kan ngikuti samina wa ta'na, dia belum paham dan belum nalar juga untuk apa saya sholat, untuk apa saya begini. Makanya dibutuhkan pencernaan pikiran kuwi mau teko toreko. Setelah toreko nanti akan paham sendiri hakikat yang sebenarnya seperti apa. Makanya di sini kalau sudah mengenal tentang hakikat meski sedikit, poin kebebasan akan mendapatkan diri kita nanti alami itu enak. Kalau di sana dibutuhkan paham itu. Intinya wong dibutuhno paham kok. Tadabure iku nang ngene kene. Anak nukang itu ya sing dinilai ya tenagane kula lak ngopo kan. Nah, tadi apa istilahnya mandor ya pengawas. Nah, kuwi sing dinilai ya piye carane ngawasi wong iki bayarane lak ngoten. Nek pemborong ya beda, arsitek ya beda, gambar mawon iso 150 juta. Lah ngoten iki makrifat. Sing tukang ngomong aku 150.000. Ya mosok kowe gambar ngono tok 150 juta.
Enak men masih gambar aku lak iso lah iki butuh pendidikan khusus, Pak. Ora iso anggere kok iso gambar iku ora iso. Ukurane ya akurat, komposisine setemen ya akurat. Ora iso gambar ora iso. Butuh pendidikan khusus. Belajar sisi makrifat beli kitab terus gak ono sing ngesano zindi. Akhirnya belajar makrifat salah-salah. Zindi. Wong apa bedane wong iki dadi sarjana karo sarjana-sarjanaan, Pak. Yo tuku buku diapalno nang Gramedia ngono iso ngluwi sarjana lho. Nah, ning pengesane secara formal ora iso. Ini kudu diwisuda mung ganti tali kaya benang lawe dingenekne wae iso disebut wisuda lho. Sepele mek tali dingenekne. Ngene iki sarjana di sana. Wis ece masuk pintere malang tanggung tetep sarjana kuwi. Kowe masuk guwet tuwa nang ngene Gramedia iso pinter jelaske apa ya tetep pendidikane ora ono sing ngesake. Ora ono sing nggawa. Pinter ngono iku pinter kesel. Nggih, pinter kesel. Lah piye kon ngomong aku pinter seluruh toko buku iku tak bathuk kabeh wis. Hafal kabeh aku. Wah, pinter kesel iki. Kowe kok disebut pinter kesel. Apa iya? Wah, kowe dites ben ngomong mesti dites. Oh iya, engko batas kesimpulan mari sejam 2 jam ngetes awakmu. Ya wonge sing ngetes mesti ngomong oh pinter tenan. Ya kowe ngaku meneh nang ngene kono sing ora ngerti. Aku pinter. Tetep pinter kesel. Engko dites meneh. Oh iya sih, wah dites meneh buku iki coba buku iki ya kesimpulannya pinter. Engko nang ngene kono komunitas e ngono kuwi. Kesel meneh. Iku jenenge pinter kesel. Tapi masih ora pinter nemen-nemen nek ana sing ngesahke, Pak. Nah, wis ora kesel. Karek ndudukno KTP-ne, oh iya dokter. Wis cukup. Ijazahane ae oh iya. Wis ora sano, wis cukup. Mending nak mati wis malaikat ndelok ijazahmu cukup. Ndelok tek, oh iya cukup. Nah, kowe ora ngikuti Ahlussunnah wal Jamaah wis pinter kesel nang mriko setengah mati. Pindah alam meneh ditakoni mungkar nakir, pindah meneh ditakoni malaikat. Lho nek pinter kesel. Karena sesungguhnya alam durung ngakoni. Durung mewisuda dirimu, durung lakoni. Maka butuh persaksian, makanya akan kuhadirkan saksi-saksi di antara kalian. Iki alumni apa karek diketik nomor apa register mahasiswa pinten niki. Nah, di konekno oh iya wis tau lulus nang kene tau lulus wis gak kesel awake dhewe. Tapi nek enggak ya kesel. Dites terus. Konteks pemikiran ya dinilai, konteks filsafatmu juga dinilai, konteks ibadahmu, gerakmu juga dinilai oleh Allah. Allah itu maha segalanya. Makanya disebut bijaksana itu mana yang dominan di antara kita. Mesti ono sing dominan. Andai kata ono sing hakikat, ono sing setitik hakikate syariate full ya dinilai tetep. Ono sing syariate kocol-kocol, hakikate full ya tetep dinilai karo Gusti Allah. Ono ustaz ngomong nek syariate gak bener ya hakikate gak ngarep dinilai ya sak karepe sing ngomong wong dhek duduk pangeran ae kok ngono. Wis ngono ae ya to. Wong dhek duduk pangeran kok atik ngecek-ngecekno ngono ya. Ono wong sing suka dermawan, suka sedekah. Kadang-kadang salate ya bolong-bolong, lah piye wong menungso sing ngono.
Jarine yo gak cocok salate ngono ya mergo dhek ora ndek dhuwit iso ning ngandalno ya salat to. Ngono kuwi ora masalah. Nek dhek nak duwe-duwite akeh kan kadang-kadang entek nang embong wektune ngono salat ya salat kadang anu. Ya nek iso kabeh iki sempurna nek iso. Ngono. Ana sing gatok naik haji ben taun naik haji sampai 18 haji 18 tahun. Durung meneh ana sing umroh terus, 2 wulan pisan umroh ana yo kan kancaku yo. Senengane ngono, tapi salate bolong-bolong. Jare tahajud ae sampai keliru. Tahajud men 2 rakaat, kowe tahajud model apa awakmu? Ini kan tahajud kan 2 rakaat jare ning ngono ya wis ngono. Haji ping piro kon? 18, Gus. Ben taun aku lho ya wis ngono kuwi. Ya macam-macam ana sing gak sempurna salate tapi yo berusaha dia menyempurnakan. Tapi hajine dipeno. Posone kadang mokelan, macam-macam. Ana sing posone kuat, ngono ya karena sedekahe ora diitung meneh 2,5% sik dilongi pisan ngono kuwi. Macam-macam. Ana sing bablas sedekahe sampai 0,5%, 50% ono ya. Sing salate yo bolong-bolong apa ngono kuwi iso. Kabeh ku dinilai karo Gusti Allah. Moko wong sing sedekahe apik disebut dermawan. Ngono ta. Salate apik, kelakuane apik disebut wong saleh. Pemikirane apik disebut wong sidik lho. Macam-macam. Wong kadang sing diomongno iku duwene. Duwene kuwi ya mesti diunggulno omongan. Kemampuane dhek salat ben salat diceritake wong malah gak afdol. Kemampuane dhek poso, wah poso mute poso sembarang kalir wis lewat diceritakno wong. Sekali-sekali salate gak diceritakno kadang mek bolong tok. Ya ngono ya to. Ana sing sedekahe hebat ya diketok-ketokke, macam-macam. Ana sing budal kajine tok wis ibarate ngono, wis mari ngono wis kerudungan, minyak nyong-nyong wis sekular ya diketok-ketokno ngono. Mek ndarani dhek malah teko Arab. Ngono kuwi macam-macam. Padahal kabeh gak ana sing ana sing dominan masing-masing lah. Nah, mungguhe dikongkon sempurna salate kon sempurna posone zakate karo hajine wis ngono wae. Karek endi sing sempurna. Kuwi iki lho si ayu sempurna ngono-ngono ya karena duwene salate kuwi sempurna ya. Duwe ya pres-presan ana salat sing dindelno ya salat wae. Terus sampean kok gak nyemangati ngono ya jane kasunyatane ngono. Lah kira kasunyatane ngono. Sing repot iku awakmu melarat gak duwe kan salatmu gak gablek pisan iku. Biasane melarat ora duwe salate hebat. Iku sing diarepno. Nek kan ngono, iki wis melarat ora duwe. Posone yo mokelan. Salate udrup-udrup pisan nah iku nemen. Ya ngono, wong sugih kadang-kadang disebut dermawan. Kenapa kok dermawan? Ya karena salate kadang-kadang ketok kadang-kadang gak. Moko wong kuwi gak iso disebut wong saleh, wong dermawan. Lho nggih napa mboten? Ahli sedekah dermawan. Ngono. Nek Gus iku bijaksana wae. Ono wong ngono gak oleh salat iku kudune ya salat iku gak oleh ditinggal anjene. Nek iso lakonono sing sempurna nek iso. Sisakan waktumu gawe salat. Aja ditinggalke salat, sak isone kowe mampumu salat, mung gerak sempurna wae kok. Poso ya ngono lakonono lehmu poso. Zakat ya ngono, paling tidak 2,5% apa zakat fitrah, zakat mal dilakoni, haji nek mampu ya dilakoni. Ana wong sing sugih gurung dipanggil Allah gawe naik haji.
ya ora masalah dia berusaha untuk ke sana. Daripada panggilan setan kan lebih baik panggilan Allah kan ngono. Panggilan setan budal nang kono nang kene diceluk abah buayane pol. Ngono lha iku panggilan setan. Tapi panggilan Allah budal nang kono nang kene mulai-mulai dadi apik. Ana meneh sing budal nang kono mati nang kono panggilan malaikat. Apes malah wong iku gurung iso nikmati hajine. Masih swarga kan gurung iso nikmati. Nah niku macam-macam. Goleki sempurnane iku arang sempurna. Kecuali waliullah. Di antara 100.000 orang mungkin siji sing sempurna. Sing apik salate, apik zakate, apik posone, apik ajine. Awake dhewe masih rada kurang ngono ya rada gak beresiko meskipun berusaha. Sing beresiko iku wong Arab. Lho temenan iku. Umpama wong Arab iku beresiko temenan. Wis Islam iku mudhun nang tanah suci Arab, budal nang Arab, waktu naik haji gak haji pisan iku beresiko. Lah iya lho. Daripada wong Jawa lebih dilokno wong kuwi. Lho kok iya nang wong Jawa. Wong kon iku lho dhuwit 100.000 pamane. Iso budal nang tanah suci Mekah tawaf kok gak. Awaf wae. Umpama nang ngene kono iso salat nang ngene ngarepe Masjidil Haram. Kok gak dilakoni padahal mek pirang jangkah wae lho. Iku sing resiko. Nah awake dhewe diwajibno nang ngene kono kapan tekane mlaku lereng langi ya kono. Nah ape butuh makane iku dimaklumi lah daerah liya. Anane dimaklumi maka salate kongkon ngadep kiblat padha karo nang ngene ngarepe Masjidil Haram kan ngoten. Jadi disimpelno dhewe ngono. Anak wong kapan ku budal haji ku kok jaminan swarga ngono ae. Lah swarga kanggone wong sing sugih lah ngono kuwi. Wong sing melarat ya ora kebagian ya mesake. Ana budal haji utange akeh ya mari ngono di budal hajino dhisik utange tetep mulih ya ditagih malah dadi cilaka. Ya utange diselesekno dhisik baru hajine. Nek sampeyan wah haji ku penting kok ambil duit 300 juta yuk budal haji, utange dibayar keri sebab ibadah itu penting. Mulai-mulai malah akeh sing nyakeh. Sangkano duitmu anu padahal entek kowe duwite lho. Ngono, malah repot malah. Upayane piye? Nah, hakikat diri ku ya kaya ngono kuwi. Makanya manusia itu hidup itu kalau berusaha mau menyempurnakan gak tutup, maka itu disempurnakan karo Allah, karo keadaan. Yang penting kita mau berusaha untuk menyempurnakan. Sing elek iku gak berusaha menyempurnakan, wis ngerti ilmune ora berusaha menyempurnakan itu sing elek. Nek berusaha untuk menyempurnakan teko tutup usiane itu enggak nututi ya itu wis disempurnakan sendiri oleh Allah tadi sesuai makomnya. Ono meneh wong iku dilema kan oke wis kadung ngingoni asu mari ngono urut dalile asu iku najis ya apa arep dipateni asumu apa yuk dibuang malah kowe gak berperi kehewanan kemanusiaan ya ono kehewanan ya ono ya ora ya disempurnakan sendirilah. Nah, ketang pemahamanmu nang kono nek najis ya setiap dilatih ya kowe kudu upayane piye to. Lah ngono ta.
digawe sing cekak kok. Gusti Allah ku ya nyiptakno macam-macam kok. Gawe manusia itu sesuai makome itu bisa apa untuk menyempurnakan masing-masing amal ibadahnya.